Maaf nggih. Apa sing ngarani khol kuwi kudu kiai? Ora. Khol kuwi khusus kiai, sapa sing ngomong? Jenengan sugih kecukupan. Tiap tahun ora ketung wedhus siji apa loro niat ingsun nahlilake wong tuwa apa maneh meh Ramadan. Terus kok bisa nyembelih wedhus 10? Wis bangga, aja nglamun. Durung apa-apa. Nyong ora pak takon wong tuwa ndidik agama. Keduren. Mulai ngandut nganti nglairake. Jenengan dituntun kelawan sabare, diajari titah bisa mlaku. Ora cukup niku tok, simak esuk jek nyambet gawe kaya ngopo kesele nggo ngladeni anake. Bengi kesele kaya napa isik gaweke mimike adi-adine jenengan, sik gaweke susu. Niku perjuangane wong tua kita. Maaf, rada kasar sithik. Sing ora duwe pembantu, esuk-esuk wis ngepeni pakaian popok mambune besi. Kok ora jijik ora apa? Dikumbahi nang kali, sing nang kali, sing nang sumur nang sumur. Kok enak sate, apa ngrasake amis, apa ngrasake priye. Niku jasane ibu-ibu kita. Lho niku. Dipeni wis rata wis apa nembe. Cara mono kuwi bebersih awake dhewe adus siap-siap pak ring pasar. Keri-keri pasar sepi, yo nek pasar rame ditinggali 35.000 kadek bapake kerjane berat sing becak-becak. Esuk mangkat bapake bocah-bocah mawon wetenge kosong. Ngombe teh mawon ora ana gulane, anget. Apa maneh musim rendeng. Rokok tegesan separuh dimpot karo ngayuh becake nganggo plastik kudanan. Lha niku bapak-bapak kita perjuangan itu. Simak nyekel duit 30.000 beber duite bingung. Iki beras oleh paling 2 kilo. Gue mangan awan bocah semene lagi sing 15.000 Pak ditukokke apa? Bek kira-kira resen kabeh bocah. Niku wong tua kita selalu berpikir setiap pagi. Nang pasar nek duwite kaduk bisa kilingan. Iya bocahe, bapake bocah-bocah senengane kiye pindangi kiye senengane bojoku. Lah nek anakku panganane kiye niku wong tua. Maaf mawon. Panjenengan oleh rezeki mangan enak, mangan nang restoran kilingan karo wong tua bejo niku. Tak guyon. Mangan enak nang restoran nyate bat yun sewu lho niki aja tersinggung. Apa bayang simak utawa bapak nek bapak sing urip siji-sijine jimate, nek simak sing urip simak siji-sijine jimat. Enak mawon buat ya Allah ya Rabb. Mbok dong waktu mangan kuwi kala-kala ora kudu bendina. Mumpung ana rezekine kaduk
Ya Allah, simaknya mene mungkin nang omah masak apa ki simak kedeng Quran nyong wis omah-omah dhewe nyong ngarang-arang ketemu simak utawa bapak ki bapak si opo simak si opo kok melas temen ki mongsone mangan lek tulung bungkus ki satene bilik ki sing amoh lho kanggo sapa bapak pak mangan niku ora kolu lho niku utawa sedengane simak karo bapak apa segora mes napa-napa gawake sak tumburong tum gagiak mawon teko leh lah kowe di endi nggih mak kula niku asale ngelih terus kula barang mangan kula kelingan simak gregel wong tuane ya Allah ya Allah le rezekimu durung sepiro le kok karo wong tua wis kaya kowe le wis eling karo wong tua disuguhi mangane wong tua dahare niku karo gregel dongane niku ngungkuli Gunung Slamet regane le muga-muga dawa umure le sehat walafiat apa maneh wis duwe anak le muga-muga kowe iso nyekolahke anakmu bisa makani anakmu le muga-muga daganganmu lancar dan sebagainya lu sego sakto dongane ngoten niku orang tua terhadap anak balas budine jenengan apa kepada kedua orang tua kula tak takon kalau anak-anak kita semuanya ingat atas perjuangan wong tua ora bakal dadi anak sing bandel iku paling ora lan iku maaf Pak ingat kepada jasane wong tua iki nek wis musim rendeng kados ngoten niku pikiran ngesuk ke apa sing Pak dituku apa wong sing Pak nggo tuku ora ono terkadang demi anak-anak yang gadekake tapi ora weruh lho maaf titip kering kancane tok yo ki gadekke iki bocah ngesuk bayar sekolah durung ono kok sing kanggo pesen koki durung ono wis ngono gadekke tapi mangkane siji-sijine pakaian wong tuwa karo kowe wong tuwa karo kita semuanya coba lho nikulah perjuangane wong tua isik mangan enak-enak apa ring pasar adi sing paling cilik biasa wong karang bocah nembe tangi turu terus bebucal ya ditengokke ngadepi anake kelucon nembe tangi turu kene sarapan ditengok wis rampung padahal sarapane durung rampung gagak bocah dituntun dicewoki bubar tangane sabunan terusake sarapane maneh kok ora jijik ibu niku perjuangane nek nyong ya wis ngene nggawane popoke kaya kiye lha sadar utawa ora tapi ibu kita luar biasa perjuangane kanggo anake sing tak takoni balese dhewe aja rek Kanjeng Nabi keduren alhamdulillah duwe wedhus siji utawa loro senajan dibanding ora cukup tapi tunjukkan kepada kedua orang tua nah lagi setahun pisan gantine kalau apa mumpung ana rezeki